Bangane nganggur iki aku alak mlaku-mlaku ning Guwa Lawa wa. Dijenengke Guwa Lawa tekno ning kono ki ya akeh lawane. Nek akeh kenangane ya jenenge udu Guwa Lawa. Ning Gondol dheke gek diputus pas awake dhewe lagi sayang-sayange wa. Dadi Guwa Lawa iki mlebune ning dusun Plataran wa. Kalurane ya Cik Sumbergiri wa. Sing omahe cedhak kene apa sing wis tau rene coba tulis ning kolom komentar wa. Aku rene iki sekitaran jam 4 wo, suasanane ya rada mendung. Akses dalan ya wis lumayan alus wo ning kene wo. Iki nek sampean arah ning Beton apa arek sampean arah ning Tambak Rama, iki dalane sejalur wo karo Guwa Lawa kuwi. Lah sing belok kiri kuwi mau arah ning Beton wo, kuwi awake dhewe ambil lurus wae wo, sing arah ning Tambak Rama. Kuwi mlaku lurus terus ya wo ngasih ketemu pertigaan, engko belok kiri, pokoke pertigaane corblok kuwi. Nah kuwi wae pertigaane kuwi kayak awake dhewe belok kiri wae kuwi mlaku lurus terus kuwi guwane wis ketok wae kae. Nah wis arek tekan lokasi ngene iki dalane rada grunjal wae, tur kiwa tengene wis alas, omahe ya gur tekan loro iki. Lah jan-jane Guwa Lawa ya cerak wae nek karo Beton. Dadine Guwa Lawa iki penere sak wetane Beton wae. Cor bloke ya gur tekan pabrik iki wo, sak teruse engko dalane dalan grunjal. Ki wo kene iki wis dalane grunjal berarti iki wis arek tekan. Ki nek sing ngiri ning Beton, nek sing nganan lah ya kuwi ning Guwa Lawa wo, keng guwane wis ketok wo. Ki aku wis tekan lokasi wo, tak coba munggah ya wo. Dalan mlebu ning Guwa Lawa iki ya sak eneke wo, dalane cilik tur terjal ngono kuwi. Biasane dienggo masyarakat sekitar sing do nambang lemah ning kono wo, dienggo rabok. Gandeng aksesnya terbatas, aku ya ora iso nyepil akeh wo, tak sepil sak isoku ya wo. Monggo wo dinikmati wo. Ki kahanane iki aku ijik ning jaba wo iki. Tanduran lan sukut-sukute ning kono ijik ijo wo. Masalahe ya lemah ya subur tenan ning kene. Makane lemah kene iki dijikuki, dimanfaatke dienggo gawe rabok. Kira-kira nek kandungane apa ya kok lemah kok iso subur. Masalahe aku pas rene kesoren, sethithik informasi wae ora nek sing tak takoni. Dadi sing kepengin rene ya rada ngati-ati wae nek arep mlebu wae. Masalahe dalane cilik tur angel. Ning nek masalah indahe ning kene iki indah banget wae, ya gur tekno rada rimbun. Ngati-ngati nek enek ula. Apa gegremet kewan liyane wae. Ya wis ya wo, ngono wae ya wo. Matur nuwun ya wo. Mugi video iki menghibur wo, pareng.